bahaya iki, Pak. Piye-piye ora beneran to, Lek? Ya sedang-sedang saja. Ora ana wanodya kang wis teng warna alam donya iki kejaba siji mbokku loro sliramu cah. Estu menika Kakang Mas. Iso. Jaluk bubuk napa bakal tak ulungke kanggo sliramu wujud gedene rasa tresnaku cah. Saestu menika Kakang. Panjenengan kersa tenan kalian kula tresna estu kalian kula. Nyendale alon-alon. Aku nek ngene iki ora apa-apa nek nyampluk intuk-intuk iki lho. Wis salindungi badan hukum. Iki salindungi badan hukum. Alon-alon kan iso. Terus Kendra. Wis suwe dipangku to Kakang. Dipangku kados gandrung-gandrung menika lho. Sombong gati lho. tak turuti. Wong lanang iku kudu sembodo apa penjaluke sing wedok kudu disembadani. Nggih. Tengen apa kiwa? Tengen. Kok ora penak kiwa? Mboten. Apa kiwa tengen kowe lungguh tengah? Tengen